Bismillahirrahmanirrahim. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Wa inna hadhihi wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidah. Wa ana rabbukum fattaqun. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Kullu hisbim bima ladaihim farihun. Fataqatta'u mongko padha terpecah-pecah sapa umat. Ail atba'u tegese padha terpecah sapa para pengikut. Amrahum ing dalem urusan babakan agamane atba. Aidinahum tegese babakan agamane atba. Benahum antarane atba'e dhewe zuburon hale pira-pira kelompok atau hale rupa pira-pira kelompok. Halun min fa'ili taqatta'u. Utawi dawa zuburon dadi hal sangka fa'il ning lafat taqatta'u. E ahzaban tegese pira-pira kelompok mutakhalifina kang beda-beda kabeh. Kal Yahudi kaya dene kelompok Yahudi, kelompok Yahudiyah nggih, wan Nasara lan kelompok nggih Nasrani, wa ghairihim lan liyane Yahudi lan Nasrani. Kullu hizbin te saben-saben kelompok bima lan perkara ladehim kang mungguwe hizbin dhewe utawa menurut versine dhewe. Indahum mungguwe versine dhewe minadini saking babagan agama iku farihuna iku seneng kabeh. Masruruna tegese dianggep seneng sira kabeh. Fadzarhum mongko ngembarno sira Muhammad, fadzar mongko ngembarno sira Muhammad hum ing kufar. Utruk tegese ngembarno sira Muhammad kufar Makkah ta ing pira-pira kafir wong Makkah fi ghamratihim ing dalam kesesatane kafir Makkah. Dolalatihim tegese kesesatane kafir Makkah hatta khinin tumeka maring ajale kafir Makkah. Ai khini mautihim tegese tumeka maring bates matine kafir Makkah. Ayah sabuna annama numidduhum bihi mimma liwabanin nusari'u lahum fil khairati bal la yasyurun. Ayah sabuna ana ta padha nyangka, padha ngeklaim sapa kafir Mekah annama numiddu. Angin pestine dawakno ingsun to ngekeki longgar ingsun hum ing kafir Mekah bihi klan manutihim tegese maring ingsun ing wong akeh min malin sanging donya wa banina lan anak kabeh fid dunya ing dalam dunya. Mereka ketika tak kei donya apa nyangka nusari iku gawe akeh ingsun, gawe kesusu ingsun, maknane gawe nuajilu tegese ngesusono ingsun. Lahu mare wong akeh fil khairat ing dalam kaapian la ora bala syuruna balik ora ngerti sapa wong akeh. Ana dalika sak temene kasratul amwal iku istidrajun iku mau ujian utawa nglulu lahum kedue kafir Mekah. Mun niku bakasane tiyang elek niki mulai bakas tiyang apik. Innal ladina sak temene wong akeh hum kang uti ladina min khasyati rabbihim krana saking wedine nang pangerane ladina. Khaufihim tegese pangerane wedine wong akeh minhu saking Allah, musfikuna iku kuwatir kabeh. Khaifuna tegese kuwatir kabeh min adzabihi saking terjadine siksa Allah. Waladina lan akeh hum kang uti ladina bi ayati rabbihim kan ayat-ayat pangerane Allah. Rupane ayat Qur'ani tegese Qur'an yukminuna iku padha iman sapa ngakeh, sadiquna tegese benerno sapa ngakeh. Waladina lan utawa wong akeh hum kang uti ladina bi rabbihim kan pangerane ladina iku la yusyrikuna iku ora padha musyrikna sapa ladina. Ma'ahu sertane Allah ghairahu ing liyane Allah, tidak pernah mensekutukan Allah dengan yang lainnya maksud. Waladina lan wong akeh yuktuna kang padha ngamal sapa ladina, yuktuna tegese paparing sapa ladina ma ing apa wae atau kang padha paring sapa ladina. Atau tegese padha paring sapa ladina minas sedaqati saing sedekah wal a'mal lan pira-pira ngamal as-solihati kang saleh. Lawa kulubum khale utai atine ladina iku wajilatun wedi banget, khaifatun tegese wedi banget Allah tuqbal ento ora den tampa apa sedekah minhum saking wong akeh. Wong apik sering ngamal tapi punya ketakutan jangan-jangan gak ditampa saking wedine ning pangeran annahum. Terus di perasaan sak temene wong akeh yuqadaru den kira-kira ana qabla sedurunge annahum pola mujari lam jar li annahum ila rabbihim maring pangerane wong akeh rajiuna ku bali kabeh. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh yusariuna iku cecepetan kabeh, gegancangan kabeh fil khairati ing dalam pira-pira kaapian. Wa hum te kabeh laha maring khairat iku sabiquna iku nyalip kabeh. Maksude wis ditulis dhisik kabeh. Wong-wong iku nglakoni keapian dan ya pancen catetane dhisik-dhisik wis dadi wong apik fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Wa hum khalitil ladina laha maring hasanat to khairat iku sabiquna wis dadi wong dhisik kabeh fi ilmillahi taala. Ing dalem elmune Allah Taala. Wala nukallifu lan ora merdi-merdi ing nafsan ing awa-awaan illa wus'aha kecuali ing kemampuane nafsan, thaqataha tegese kemampuane nafsan. Faman mongko te sapane wong lam yastathi' ora kuasa sapa man ay yusholli an salat sapa man qaiman haling salat sapa man jalisan halil lungguh. Wa man te sapane wong lam yastathi' ora kuasa sapa man ay yashuma ento poso sapa man falyakul mongko mangano sapa man. Waladaina lan iku ana ing sanding ingsun ing dana sanding ingsun kitabun te kitab yanthiqu kang ngendikan apa kitab bil haqqi lan hak. Bima lan perkara amilat kang nglakoni apa nafsun hu ing ma. Wa wa te kitab Lauhul Mahfuz iku loh sing dijaga, Lauhul Mahfuz. Catatan sing terjaga. Tustaru kang den tulis sing dalem mahfuz apa amalu pira-pira ngamal. Wa hum utawi kabeh nufus an alamilatu kang nglakoni ngamal napa mawon iku la yudzlamuna ra den aniaya sapa nufus. Syai'an babar pisan minha sange amal. Fala yunqasu mongko ora den kurangi apa min tsawabi amalil khairat saking pira-pira ganjaran ngamal apik. Wala yuzadu lan ora den tambahno apa fisayat ing dalam ngamal elek. Pun kula terangno nggih, sing niki ayat ini populer sekali, istilahnya napa, kullu hizbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok, nggih kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam, maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri, mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pas ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi nopo lah sing nggih macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik, ini istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik, niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten? Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gadah anak kathah sing li abawain namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur li ab kathah termasuk Yahuda, termasuk sinten? Yahuda. Sing akhirnya drengki Nabi Yusuf, terus gadah rekodaya ken membuang. Yahuda nun tiyang sae, tiyang soleh. Pada akhirnya dia jadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul, aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Mana wong Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbahe ya wedi napa? Dosa. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Cek duwe sakake yaltaqithu ba'dus sayyara. Ya aja dipateni, dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ora ana sing nemu, padha karo napa mate? Mate. Nah, niki penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim, yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara wassabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum napa ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia, kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga, kamane la khaufun alaihim walahum napa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam, masuk napa? Surga. Kulo nu nganti mati nggih, kulo nu akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Dadi tiyang sinten mawon, cek tiyang Palestina, cek Libanon, cek tiyang Mekah, Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham nggih, disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi, wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat والذين هادوا itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah, yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang ya, dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat boten? Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran, iblis itu malaikat ora? Malaikat. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. Mohon, berarti saiki istilah Quran nu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musola, zaman ning masjid, wah, angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ora tau bantah Pangeran, ora tau nyulayani Pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dek ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Paham malaikat? Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gawe gampangno. Pokoknya nek jenenge malaikat ra tau bantah, ra tau mikir. Pokoknya ngerti kongkon langsung nurut. Padahal wau malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih bolak-balik. Lah, kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang pirang-pirang. Nah, Israel iku jeneng tiyang riyin. Mulane angger wong apik يا بني إسرائيل, terus akhir ayat وأني فضلتكم على العالمين. Iki Israel sing apik, sing iman. Rungokno tenan. Ini nak sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaiku sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman, siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing وأني فضلتكم على العالمين. Paham ya? Lah, anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunia. Mergo ayate لا تفسدن في الأرض ya nak tepani ku elek. Lah, nak tepan ayat يا بني إسرائيل saat terusnya وأني فضلتكم. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran يا بني إسرائيل niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Niku من أولاد يعقوب. Sampeyan delok teng Jalalain, teng tafsir mana saja. يا بني إسرائيل أي أولاد يعقوب. Dan itu untuk mengkhitobi turunan Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, nation tenggene Palestina. Lha, iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih? Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara ber-KTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kula tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing dilem Quran. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. Itu karena marga. Nah, sama tangklet. Lah, nak والنصارى, Gus. والنصارى di ayat itu artinya Nasoro sangka kata نصران Isa. Wong Arab ku nak darani nulung نصر. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare نصر. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut Nasoro. Lah, nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani, mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah, Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing boten Kristen, Katolik, Protestan sakniki boten. Nasara sing boten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi. Lah, iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Tapi ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu, Muhammad, yaitu orang-orang الذين قالوا إنا نصارى, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia, Nasoro yang nulungi Isa. Lah, nak Nasrani sing Trinitas iku Nasoro sing disebut لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Kowe ngelu to ora? Yo ngelu. Tapi apa ngelu timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya ana nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Ki Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. إن الذين آمنوا والذين. Lah, cara jenengan sepundi? Lah, kula rapal Quran takok jenengan. Iki maksudnya ku piye? Lah, itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata نصر, Nasir, Nasara. Lha, iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih, sing dimaksud Nasara ning akhir apa? Juz 6. Ini ku أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Nah, kalau sampean tanya, penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan, disebut penamaan istilahi. Nggih, penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun بلسان عربي مبين. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem, biasa, ora kudu kafir ora Islam, mboten. Tiang petani, كفر يكفر كفرا maknane nutupi, nggih. Tiang barang nak ditutupi iku jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap كافر النعمة, كفران النعمة. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir, kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebut ini sing مثل الحياة الدنيا niku. كزرع إنما الحياة الدنيا وتفاخر وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل زرع أعجب الكفار نباته, nggih, كمثل زرع أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. Contone donya iku koyok tanduran sing أعجب الكفار, sing gawokno petani. Jadi kafir teng mriki mboten kok tiyang kafir non muslim, wong karuan ayate أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. Nah. Ini kulo cerita, ini penting sekali. Mau sampean ngandel kulo, nak kepen takor mbek Pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo guse takok. Biasanya Gus takok ra Gus kan isin, dadi takok Gus podo Gus. Nah, takok Gus alim, takok Gus bodho ya podo isine, dadi takok ini. Kulo sering diskusi mbek Gus podo alim, artinya dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kulo lagi biasa maca Bukhari setengah apal malah, jadi podo alime takok. Dia tanyanya gini, Mukot, ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoki. Kalau dia orang alim, podo wong alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Engko nantang kula aja sakniki, jeng ben teng ora pasar bener di. Mulane nantang menisan ngarepe Pangeran, dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia iku salah jujur jare tim tertentu, tapi nak cara Pangeran mesti napa jujur. Kalau beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Tidak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat, Nabi Sulaiman bilang apa? هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Iki nikmate Pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku أأشكر iso wae aku syukur, أم أكفر utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam, mboten, syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, لئن شكرتم لأزيدنكم. Musuhe napa? ولئن كفرتم. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten, jawab mawon ben sampean ora kena sindrom lho nyebut kafir. Mboten, kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab. Niki ngaji. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم. Dawuh Nabi Sulaiman ليبلوني أأشكر أم أكفر. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau لئن شكرتم ora hafal bangkune. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati enggak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di haji wada itu terkenal sekali. لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis لا ترجعوا بعدي كفارا napa? Kufar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaroh. Mulane tiyang nak bar dosa, oh disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi sugeng nggih nate dibantah. Nabi cek sugeng nate dibantah mbek sahabat. Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduke sing akeh wong wedok. لماذا يا رسول الله? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo, ora apa-apa diarani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek sugeng. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim فقالت امرأة جزلة. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. لما رأيتكن من ناقصات عقل ودين. Mergo akalem ya ora sempurna, agama ora sempurna. Jare dawuhe wong wedok-wedok cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan beto-beto kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong soleh, nak poso ora poso terus. Nak salat, salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak haid ora iso salat. Poso kepengin poso nak haid ora poso. Akhirnya wong wedok-wedok sadar. Lha wong kepengin apik poso nek kadung haid tak ora iso poso. Nak poso jek ana apike, mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nek khatam 15 dino berarti sak wulan nak gak salat. Separuh kan? Keyakinane wong kene nak wong wedok qodho salat haid diqodho itu ora? Mboten kan? Berarti kan total kan? Ya nak poso apike to diqodhoki kan lumayan, paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poinnya wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separuh nak haid 15 dino. Lah nak haid 6 dino ya 6 dino kan? Nah, elek paling nemen jari Nabi, ويكفرن العشير، ويكفرن. Kowe tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, أيكفرن بالله يا رسول الله, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. يكفرن العشير. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene, Cung, إن أحسنت إليها الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك حسنا قط. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayoh ora تقبل الله منا. Iku wayoh barang halal e تقبل الله, apa meneh selingkuh, tambah تقبل الله. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayoh. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya kiai itu salah, Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayoh, karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku kiai malah mbok elingno ngono. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu ra pati emosi, kan musiman. Ya paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayuh kan permanen, itu bahaya. Padahal cara kiai kan bahaya selingkuh timbang wayuh. Wong cara kiai wayuh sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo? Menakutkan. Ya jare ana kelompok nak sing lanang wayuh dikai hadiah kuwi mau ibu-ibu tetep dikeranyam dan ceritane. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Ya tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir yang ngendikan أأشكر أم أكفر, atau yang paling populer ini لئن شكرتم لأزيدنكم. Bandingane ولئن كفرتم. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya لئن كفرتم mbek ولئن آمنتم, tapi لئن شكرتم mbek ولئن كفرتم. Lah, niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek, delok-delok. Nak pancen kafir خروج عن الملة, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Jadi الكفر الأعظم, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul باب كفر دون كفر. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya باب كفر دون كفر. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngendikan اثنتان في الناس هما كفر. Dua dosa ini kalau kamu melakukan, kamu menjadi kafir. الطعن في النسب والنياحة على الميت. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, والنياحة على الميت, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak dunia kafir kabeh, angger sing lanang mati bengok-bengok, ana pacare mati bengok-bengok, ora kafir kabeh. Jadi paham ya? Lah, ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang Trinitas. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah, iku sing dimaksud ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Mulane sampean saya kira janggal yo, zaman sampean cilik nang ngaji diwarai. Kanjeng Nabi jek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rohib Buhaira. Rohib ku pendeta, terus dikon mulih mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir Trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara Trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datanya otentik. Meskipun kowe bingung, aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho mboten tujuane wong alim jadi mulang sing roh kan. Lah, nek aku trimo mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah, iku anggere wong iso. Mulane kula dhe kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimpulane padha kok, Gus. Ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wah, wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula niku krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan, liyane ku padha, Gus. Ngongkon apik ninggal elek. Mari nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lah, iku sing mari aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh perkara. Perkara ini bingung ngadepi ngajiku, bingung deh perkara. Orang ngongkon apik ra ninggal elek, tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung deh. Dene kan Nasrani mesti elek. Bareng ini muni mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing Trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad? Ora iso. Jadi Kanjeng Nabi cilik 12 tahun ditulung pendeta Buhaira, anyaran dadi nabi sing ngakoni Waraqah bin Naufal, padahal dia penginjil. Kenapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek raja Nasrani, ini ku Raja Najasyi. Tapi ini Nasoro yang tidak Trinitas. Lah, ini yang disebut fikih tenggene Fathul Muin, wong kafir kitabiyah, wong wedok kitabiyah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah, Muin diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen, Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah, kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung ya angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Kadung bulet. Ya, akhirnya dadi kaya kula ngoten. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki, ngaji bar mulai, wis ngaji bar mulai, sesuk mlebu swarga dhewe, paham ya. Warga mulang mesti bener, nek ndonga ora mesti. Ndonga ndonga misale salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul, teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbok sok wali, mbok anyaran dadi wali, pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimpul, lho nggih Gusti. Kula niku sedina mok butuh mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo? Butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil ini suatu saat neng pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Sesuai protes, "Gusti. Kenapa jadinya di LP, Gusti?" Terus sampai Allah dijawab ya ning, "Bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja?" Wah, akhirnya nangis getun, maksudnya dia ini ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masane penak entuk rezeki tanpa apa kerja. Nah, dia ora nerangno Pangeran, salah ora nerangno detail. Esa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Kuwapo deh, akhirnya donga niku napa? Kapok. Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek wis mulang ora usah ndonga. Biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Boten bersama bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah lintas agama ya. Kok keliru bahasa meneh. Ndonga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah, saiki doa bersama maknane antar apa? Agama. Wah, lah itu bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya di doa bersama itu ya wae Mustafa donga ngombe Ruhin, ayo kelompok miskin, ayo ndonga bareng-bareng. Biasanya podo melarate disembadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Podo melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusu nyembadani, mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang donga, iku isek panik, iku mandi. Paham ya? Nak melarat wis suwi ra mandi, mergo mboten napa? Panik nggih. Padahal syaratnya donga sing mandi sing panik. Amman yujibul mudtarra, dadi sing panik sing isek napa? Panik. Lah, melarat saiki wis terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentar itu lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah in sya'a ajabahum wa illa fala. Wa in sya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini, yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar Pangeran. Jadi ra ono syarat ditompo ora, mesti diganjar Pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahaddus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya. Dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2.30 malam, saya masih ingat. "Gus, jenengan wong alim, mbok ndongane multazam, kula tak sing ngamini. Aku nak ndonga ora pati mandi, ngaji mandi." Gimana, Gus, ngaji? Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2.30 di kawasan Ka'bah, tentu gak tepat Ka'bah, rame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing awar TKI sing buron-buron kuwi do delik ning dhuwur. Lah, iku ya rada buron-buron delik njuk donga ben selamat, ora ngaji mandi. Ya awar wong buron-buron ning dhuwur. Kenapa saya mengatakan mulang mesti apike? Karena zaman Nabi Ibrahim sugeng ndongakno pengganti beliau adalah ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? يتلو عليهم آياتك, yang membacakan ayat-ayat Engkau. ويعلمهم, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim, diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifate iku mulang, eling-eling. Lho, iku disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham nggih? Sifat permanene Rasulullah niku رسولا يتلو عليهم آياتك, sing membaca عليهم. عليهم itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. يتلو عليهم آياتك ويعلمهم. هم itu objek, ada yang diajari. Nah, ini kalau ngaji Jalalain nggih ngaji mawon. Badhe niku maca tasbih nggih maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih, ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa, dijawab لا إله إلا الله. Nak guruku nyalahno, kafir. Gurune posek gitu. Yo kok ana murid goblok sing pinter. Jadi dekne Alfiyah yo ora iso, Taqrib yo ora iso. Tiap ana soal dijawab لا إله إلا الله. Nganti guruku nyalahno, kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Diceluk, alasan apa nulis لا إله إلا الله? Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok terus mau alasan. Wae anggere jenengan nyalahno nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalahno لا إله. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah, Medina. Karena Quran turun di Mekah, Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Walau awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel. Kecuali orang Israel yang sekarang nation yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa من أولاد sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 napa surat Maryam nggih. Niku lho. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis, tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan yang jelas disebut, oh, itu orang-orang baik, إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Niku orang-orang sing أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Bulet ra? Ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ana. Sing bulet ilmune sampean maca ning koran, buku maknani Quran. Lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, kiai ora, tapi ana tulisane KH. Aku yo ora roh. Artinya kan kiai kan ra mesti ngalim tuh. Tapi aku kudu mbok hormati wong soleh, tapi nak terus fatwa ngoten kan ngeri tuh, mosok fatwa dalile liberal bahwa agama sama di depan Tuhan إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى. Waduh, ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, "Pak Baha, sampean kan orang hafal Quran. Kenapa ndak tahu ayat itu?" Orang kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora hafal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok, musibah tenan, wis payah tenan. Dia itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok tidak tahu ayat itu, bahwa di Quran pernah ada tiga agama disejajarkan? Yo kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nate tanglet tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok iku pancen bahaya tenan. Kula nate tanglet tiyang ngeten. Wah, aneh tenan takokane. Yo wonge seneng kula, tapi wong awam, musibah tenan kula jek eling. Mungkin kalau jenengan Agus Warga eling terus pertanyaan niku, eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus, tanglet napa? Musaddiq lho, tau ngaku nabi lho. Musaddiq sing terkenal sing tau ngaku napa? Nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere kok lho. Dekne janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top, Gus, nang mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia wong ngaku nabi berarti mondok apa? Suwi banget, sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Waduh. Bukan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye mau takokan? Akhirnya tak jawab, lho, malah atau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi. Dia kaget, lho, kok saged? Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, dadi ra bakal dadi nabi. Dadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ora tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ora krungu blas iku malah yo repot kan. Wah, musibah tenan. Pancen wis musibah. Ya tunggale niku nggih. Kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, "Gus, kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai macam-macam to, Mus. Sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga?" Jadi Gus Dur jawab, "Mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat." Sing takok kaget. "Loh, kok gitu, Gus?" "Lah, yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya." Kalau tak eleng-eleng zaman pondok, kulo sering dikonco nakal. Oh, senengane cangkruk perapatan ndelok wong wedok ayu. "Ah lah, Gus, diwudoni ilang." Jadi wis siap. Dekne nganti saiki wis tuwek, yo cek fasek kae. Alasane nggo setipe. "Ah lah, Gus, diwudoni apa? Ilang." Jadi dekne ngerti nek dosa delok kuwi ringan. Dekne ngerti. Wah, repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sodakohi hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sing wani melanggar hukum wong awam apa pakar hukum? Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah, sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam? Mboten, jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukumnya. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat iku ora wajib. Angger wayahe setahun, misalnya wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sak nisab. Ora sak napa? Sak nisab. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu Pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sebenarnya mlebu neraka dilebokno tong. Takoki, "Gusti, saya ini semua sudah saya lakukan, zakat zakat ngene ngene. Aku gak nglebokno kowe, cung nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi ku aku nglebokno tong." Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iki sok ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo Pangeran dadi Pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji ku wis suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak akeh, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah, iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki mbak Nabi ini, "Loh, saya nggak berburu hari Setu. Wong saya tidak nyari, tidak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu." Nabi ini lah ya bingung, ya ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah, wong kefikihan gak tasawuf iku tafassaq, kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye, sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate Rois Taqrib, Rois, nate alim kula fikih, ra pensiun, cuma kula sakniki mboten, jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene Takrib, teng kitab-kitab إلا لسبعة أشياء, kecuali demi tujuh hal. Satu itu diantaranya gampang banget, للشهادة. Mergo dekne seksi. Seksi kejadian, misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dekne seksi di pengadilan, boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil iki. Nomor dua karena pengobatan. Jika nggak ada dokter, sama-sama perempuan. Lah, sing fatal itu nomor 3, krono muamalah, transaksi. Lah, akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo transaksi. Takokno lho, nggih, takon saya fikih. Termasuk delok oleh kan krono transaksi. Berarti kita tuku rokok bakul ayu oleh ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan? Misalnya kayak numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lah Pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sebenarnya Pangeran takokane kan, nah, kepentingane ngopi kan لا فرق بين sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane kopi. Apa kepentingane delok terus ibu ngopi? Mboten, kira-kira Pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah, nek Pangeran pirsa berarti delok wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho, ora ben kowe ora fasik nemen-nemen, iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini gitu. Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono, niat marung nopo ndelok wong ayu? Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah, sing halal juga kowe misale ruhin mlaku-mlaku, ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi, terus diombe jek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah, iku halal iku. Ana kesusune bar-barang iku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan, suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Kita nikmati, jari Ali, "Ya Ali, لك الأولى وعليك الثانية." Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku لك iku untung. Maksudnya sing gak jarak iku ya jare Mustafa. Mustafa sing khusuk aku di rezeki. Ya, tapi nek rezeki diterusno iku dadi apa? Musibah. Lah, sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kula lah ya ora iso jawab pasti ini, tapi ibu-ibu iso, kula kecelok wong alim, dadi ibu-ibu iso, tapi asline ya ora iso. Aku duwe kanca kiai, bocah khusuk, nggih kaya kula, tapi piyambake khusuk. Biasanya wong khusuk agak pati ngalim, khusuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jok 3. Iku sing pol pinggir cah wedok ayu, rodok seronok macake, rodok gak islami, ayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman, dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi, wis wareg mesti. Cara Rohir ora tau mikir, wong dekne ora kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere muamalah wau kan gak ono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku, "Gus, cara jenengan kula nu salah ta ora?" Ya karuan salah. Kok saged kula nggih dari fitnah, Gus. Ya piyambake kok ayu. Tapi orang anak ayu, kok ayu, Gus, pokoke ayu, malah nerang, pokoke ayu, Gus. Ya malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, syahwate luwih gede timbang kowe. Kudune kuwe sing wis tuwa, wis kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir, astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Aku mergo kowe nak tak salahno malah dia jejer, malah aku repot. Udah dari Gus Pak, apa aku sing jejer, wah malah aku dihisab Pangeran. Pokoke ngono, hukumnya pokoke ngono, pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat, misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ora bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan di bojo ya rontok di takwa kan ya rontok isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jejer kiai ini ta santrine? Kiai ini misalnya. Lho kok lho mboten fair, ini kan hukum ijtihad ya, napa? Ijtihad. Tapi mboten pantes lho, Gus Kiai, kok bakas pantes. Kayak takok, tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucu nih di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cah ayu, nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ora wani delok, kok ngomong liya. Dadi wong mesti duwe naife dhewe dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe dhewe. Tugale ngrasani lho, misalnya Mustafa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe, ora usah tak terusno, paham ya, niku pikir dhewe dadi. Paham ya, niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wau. Apa salah wis di solusi ini. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Ke sitok wis diakali ngombe penangkale sik. Ngombe napa? Penangkale sik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok, lha kowe ora dibredel, oh, pengalaman aku perkara dek. Kafarohe kathah. Napa kafarohe napa? Terus kula suwun masalah kullu hizbim bima ladaihim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang thoriqoh nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih nggih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula niku kanca, niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tau krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh innallaha ta'ala ja'ala tis'ata a'syari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai ya, anak kiai. Dadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medit itu bener neraka, Pak. Perkara ini tau ngamal. Nak pedagang ora, tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ra golek kok medit ya. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nak pedagang medit lah itu tetap lomo, Pak. Bak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medite itu praktek tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medite itu tetap barokah. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lah nek kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medit barokah iku dagang. Wis kowe bayangno medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medite kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medite asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke bis. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, wayahe nyervis, bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku ya ana sing mondok, ana sing wong soleh dadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Dadi dekne ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ana, Pak Bak, ning sejarah Nabi ku kiai, sing ana tak wis Nabi kok dadi kiai cangkemmu. Wah, terus to dindi. Dene alasane ora ono sejarah nabi ku kiai, anane nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi nabi cek apa? Dadi ya. Artinya ya mau كل حزب بما لديهم فرحون. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakas sing soleh, ora soleh kalau boten tertarik, ora soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah, atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lha lah yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati iki ibadah ta musibah? Mboten jawab mawon. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Masykur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud. Sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kulo bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki proposal mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara, wis ahli sunnah di ahli sunnah. No. Kiai yo aku iku ngiyai wong rung ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya artinya nggak apa-apa kalau kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya bolak-balik كل حزب بما لديهم فرحون. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo? Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi, ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nek ora turunan Saudi gak iso. Ya iso dadi raja, dadi Ali Saud. Napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat ben bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados Pilpres kemarin, mbok Sunni mbok ora iku kabeh calon presiden solawatan tenan. Ya. Mergo dekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora roh, tapi kan terus masal. Lho, ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah ini kula contohkan. Sampean saya kita bedhei. Ono tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah, terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat, dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih di desa miliar, mbok sak triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Barang. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku? Jawab mawon sing. Lah, ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di? Bil mal, kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajahidu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalim ngeten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih ora apik mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku. Mergo anggere takoki, "Lu siapa?" "Sing duwe," iku leren wis. Lho, nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing dienggo maksiat, mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dinggo, nak ngusir kan gampang. "Lu siapa kok ngusir?" Sing duwe. Gampang di. Ha, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah donga sugih, perkara nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah, maksudnya ge. Nah, donga ngeten tak bare, "Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten kok, Gusti." Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo, Gusti, dadi contoh mun napa? Paham gitu? Terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling, "Nyai, Gus, dakwahi kesuwen. Bupati gampang, Gus, gawe SK ngongkon Satpol PP." Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya ya kullu hizbim bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustafa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus calon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah, sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso, tapi zaman ra iso ngusir kok gon maksiat?" Tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat. Lah, sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya, ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita. Muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid, "Saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu." Jare sing melarat, "Enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial, jadi saya dulu." Jadi sing sugih, "Enggak, orang kaya dermawan itu spesial, jadi saya dulu." Ulama yang menengah, roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulama yang menengah. Bareng meneng ae. Ulama ya wong, jan ulama kan yo meneng, ndekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marahi iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. "Hei kere sabar, kowe kok roh nak kere sabar mlebu swarga?" "Jare sapa?" "Jarene ulama." "Aja disiki gurum ya." "Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik? Jare sapa?" "Nggih jare kiai." "Aja disiki gurumu." Berarti dua sepakat. Paham nggih? "Hei mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede?" "Ya kata Pak ulama." "Aja disiki gurumu." Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa, ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu. Ya Jibril, kita sepakat. Ulama sing ora gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Sampai sing melarat itu gerutu, wong sugih menangan mulai dunya kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek? Niku Jibril, sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Bae kula cerita iku muga-muga ora tenan. Iku kula kadung maca, ora digetun kula maca cerita. Karena akhirnya ulamanya kalah kan. Pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kula ulama wis pokoke mlebu ora, ayo syarat terang. Artinya terus mlebu nah ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat, sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru, guru kulo niku kathah. Di antara ini saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dinggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi digo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi digo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora isa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad. Menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang maksi, yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek delok cerita ngono kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodo kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon. Niku cara kula ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten fala tuzakku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli, gara-gara SK-nya wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fikih zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fikih zakat. Memang saya ada orang politik juga, nggak orang kaya, tapi saya ikut ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu, Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah, serang mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya, karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat dia tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bus warga wae, tapi ora usah nomor apa? Ora Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tunggak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi. Yusuf Qaradawi terus punya figur zakat. Lama-lama figur zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin mau zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takut kenapa? Tren, Pak, Pak izin. Jadi kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah, itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari sealim itu. Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Walau zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri, terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak ya ora pantes. Wong disi-disi ya wis napa? Ahli sunnah. Lah, tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah, kita fanatik repot kan, nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij tuh jadi apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar kullu hizbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Kulo iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kulo mawon ngakoni nak dene wong alim. Nggih alim banget. Tapi wong alim lah iku nak rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar ku eling. Iku salah ya, wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Amen nututi dekne. Dekne curiga sandale didelikno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Ini ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah, repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman, jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwet tuh pol dekne ndelikno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sampean tak ceritani. Islam-Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ora ngarah piye-piye, cara mangkel iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Diobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid, yo keliru juga kan, kayak mungkiri fakta kan. Yang bener ya ulama tetap fala tuzakku anfusakum. Ora usah sok napa suci, wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula mulang-mulang mbek ngenteni mati wis, sesuk mati dhewe. Ora wae mati napa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu, terus eling-eling napa? Kullu hizbim bima ladaihim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine. Kufar ayil kufaru tegese utawa wong kafir fi ghumratin ing dalam kebodohan, jahalatin tegese kebodohan. Min hadza sanging ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. Walahum lan tetep keduwe kafir a'malun te ana kelakuan min duni dzalika kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran, duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Al madzkuri kang disebut mukminin kedhe pira-pira mukmin. Hum kang te kufar laha maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alaiha ing atase amal walami hatta idza.